Sate ayam. Wis jam 8 punjul soalnya selak kewengen madang sik. Tuku. Iki wong. Padha. Nek batengku nek tak anu kabeh ora kepangan. Ngarep. Enggak ini. Apa iki kan? Itu. Tapi iki akeh kulite. Enak. Iki berarti sate ayam masuk kolesterol. Apa kolesterol ngeras do madang. Bersih. Enak iki. Filunyu nunggu bokongnya melarat terus. Nak golek. Selak ngombe obat. Mantap. Jadi piye jane mblong? Jane piye kowe iki? Dasterku apa mbok nggo dhewe, Iki ngendi kok cepet mau? Ora krungu budek kabeh. Gak doyan aku kulit. Kan sebelah kene benangnya. Lah aku mangan kene. Enggak, aku ngurangi nasi. Iki engko wis wareg kok. Garek leng gawe pirang gelas, Mbak? Mboten nganggo lontong. Sate ayam tok. Ambek bumbu kacang. Di Jakarta.
Gabres ngambil susu luntur gak bakal luntur, susu langsung saka Gusti Allah ora bakal luntur. Enak kelihatannya guys, cuman sayangnya setengah kulit. Kulitnya gede, dagingnya cilik, isinya telung iris, setengah kulit gede banget, dagingnya ngarep karo mburi. Enggak. Iki mau sate ngendi ti? Aku nek ngomongan karo wong isor marai gagar otak. Urung ping 50 ngono ora ono sik semaur. Belum dibikin, sebentar lagi.
Sate ayam. Praisek jurine. Kulkasku kebek ramot. Ngisor dhuwur kebek. Apa lagi? Nyong. Kopi. Mbok gelem. Nang kena tuh. Kertas. Yang tadi itu siapa? Cinta toh? Iki mangan sate ayam. Selak wengi. Jam makan malam lewat. Bar iki ngombe obat. Jagungnya sembah mam ya? Saiki? Jaluk separuh ya? Entek apa sik nang lemari? Siapa jenenge, Mbak? Putrane sinten jenenge? Sik 4 tahun. Iki enak iki musakene, guys. Cuman kulitnya akeh. Aku jek duwe telo urung digodhog kok Siti. Sesuk awan mangan telo ya. Enak bumbunya. Ben es teh manis buat warga, buat rakyat. Gak pengen aku. Imanku wis kuat. Tahan godaan. Sesekali ya ora apa-apa lah ya. Sesekali, seminggu pisan kan ora apa-apa toh. Ora apa-apa, adus-adus sik kan. Mulai kerja adus-adus sik. Di iki wae, di apa jenenge? Di microwave.
Jian kalau nggak lagu Junda gara-gara nggak? Ya nggak tahu. Tapi bisa jadi kemarin tuh salah lagu dia. Tasya teng Jakarta. Oke, tak kukus sesuk. Gak. Mak masgo. Nak pengen banget utawa ngeleh banget lagi mangan. Jagung susu. Anane nang supermarket jagung iki ambek sik warnane ungu kuwi lho. Wih. Sambel timpang. Yuk tak masak. Nang kono tempe larang ya, Sek. Habis makan jagung, makan apa? Udah lah. Habis makan jagung, makan obat. Pesan bakso Imah di Shopee ada, di TikTok ada. Kalau enggak lewat WA-nya admin, lewat WA admin langsung juga bisa. Sak lonjor 20.000. Yo gak larang nemen ya. Ijak iki lah. Mak jane ngomong rasa apa to? Sanggo. Ngladeni wong akeh, Mbak. Iki lho. Sik marai aku gak iso nahan. Tapi aku seneng enak. Tapi aku mangan sedina siji. Bestseller bakso apa? Sebenarnya bestseller semua. Terong hijau gitu, bunder-bunder kuwi. Mbah kowe apa iki jenenge?
Mandul. Kue-kue yang lain aku bisa nahan. Kue jadul iki aku rodok rasa ngampet. Enggak kering. Nanti habis ini aku makan satu. Siji, gue tampo kepengen. Lah masak sing bener ben enak. Ora adem. Biasa. Bar iki mangan apa neh ya ben wareg. Mangan jambu. Jambu, guys. Wareg tapi ora iki. Iki sik ya. Iki sik siji. Duh alemon. Iki lho ngene iki lho bentuke. Seneng aku. Nah. Lembut ngono. Wes siji wae. Kayak iki sedina iki siji jatahe. Mandul. Apa sijine ya? Sijine ya. Udah apem. Roti jadul, kue jadul. Sijine. Sijine ya. Bukan barek dibakar ambek jahe ro lemon. Bener. Tak cukup minuman ya. Bolu kenong. Nduh ora ngerti aku jenenge bolu apa. Pokoknya lembut endul. Tak juga ngambil sik. Aku apa-apa tak tuku mau. Blimbing lah. Sing kiwi lah, sing jambu lah. Kulkas kebak. Seret.
Iki sik nganggo seledri ambek daun mint. Gak doyan nek dipangan, di jus doyan nek kiwi. Semangka yo. Aku beli spray Bonita ada muka kamu. Wajib botol kaca, tidak boleh botol plastik. Harus botol kaca. Tek. Nek ngelak meneh iki. Tapi ya, ibuku iki mbiyen sekolahe nang ndi ya? Padahal kan gak sekolah ibuku kuwi mbiyen. Buah kesukaane ibuku iki ternyata iki buah-buah sehat yang dianjurkan sekarang. Mbiyen aku ora paham. Jadi ya, yang disenengi mbokku setiap mulih saka pasar sing dituku kuwi semangka, per, apel, nanas, jambu, kates kuwi. Anakmu nek trending 6 sapa? Blimbing. Iya, blimbing tak nggo selingan. Jadi kadang nganggo apel, kadang nganggo blimbing, kadang nganggo per, terus mau tuku kiwi njajal. Jadi kan sing pokok kan untuk jusnya kan sing pokok kan timun, jahe, lemon. Timun, jahe, lemon lah. Pendampingnya kadang apel, kadang nanas, ngono, kadang blimbing, kadang kiwi. Jambu bareng nggih di jus. Kadang di jus, kadang diparut sak anune kula. Nek lagi mboten males tak parut, tapi nek lagi males tak jus. Sepi amat Maya, pada kemana? Pada kemana siapa? Di sini nggak ada siapa-siapa. Biar turun sejenak, habis ini minum obat. Ini timbangannya. Kan nang isor lemari kono. Aku bar mangan mesti mundak nek aku nimbang. Aku tuku jambu air. Iki tuku iki. Saya ketelur regane. Saya ketelu 700. Di sini 6. Piro? Hah? Sama kamu tutup semua. 75. Itu 4,5. Enggak?
ini timbangan anu barang gede kok. Timbangan loro. Mangan bobotku swidak loro, guys. Pas prekso gigi kae swidak. Nggonku sekilo 40.000, Mak. Iki mau isi 6 50. 53.700. Kuwi ngopo? Padha ora jenise, heh? Wis apa jenenge? Jare ana sik king. Nah, kuwi bener kuwi. Sik nang kono mergo piro? Sudah untuk untuk papat. Nang mall kan mau ana 3 nggon aku. Iki padha nang mall papat regane swidak 3. Sik king jare. Nah, king. Jare ana jambu sik king barang. Ya, keluaran produk baru pokoknya nanti ada aku ya live-nya. Nah, ada edisi spesial. Jadi kalian harus gabung di live-nya karena ada bonus besar. Nanti kalau live-nya udah nggak ada aku, nggak ada bonus-bonus. Ya pancen beda ya. Nah, kan iki padet ngono banyune. Emang seger ngono. Cowok-cewek makanya makan jagung jambu ini biar kenyang. Seger, manis banget sih enggak, tapi seger. Matoa marake lemur guys. Ora mbendina apa-apa. Sesok Siti kon gawe bumbu rujak. Ya ana blimbing bareng. Sesok wae, sesok awan bar mangan telo. Gulane lagi. Takon nggo medun. Oh, mbok nggo. Gula anu te. Mesti kurang mbok nggo. Gula aren te. Ora krungu neh. Wah, males aku ngomong. Gula aren sak nang Toplas Abang ternyata dienggo rayae. Matoa sekilo pinten Mas Koko hargane? Piro mu ya kuwi? Iki lho mau tuku nang ndi satene? Kayak biasanya. Ayo ngendi? Teng mriku lho. Enak. Nek njaluk daging tok ono ra iso ya? Mboten saged mbon disuntuk sedaya. Mbak Derma jane diprek apa to? Gawene nek bengi sak gelas wae. Digeprek wae mung sak gelas kok. Ora ono sekilo iki. Piro kuwi? Bu,
Ora ono regane. Setengah kilo iki. Mbah ora regane nang nggon nota. Nang kene ora ono tulisane. Taiwan, halo Taiwan. Melon aja paling murah. Kalau dirupiahkan 600.000. Anjir. Jepang. Buah rano sek murah Jepang. Berarti nek sampean nang perkebunan apel ngono gak usah tuku apel loh. Nggonku matoa sekilo 80.000. Nek iku mesti 230.000. Wite gampang mboten? Wit matoa gampang ora to? Gampang. Yang ngarepe Mbak Sol kan ono. Ayo nek aku ngerti ya gak nang kono kuwi. Nek ono buah iki. Tapi ya cocok-cocokan padha ae. Drakor S-Line. Coba nonton sama Mas Koko, Mak, sumpah. Ngapa lucu? Nah, aku seneng drakor, nek bojoku ora seneng. Ora tau nonton drakor. Pohon matoa itu data panas ya, soalnya nang pati ya urip kok, berarti nang panas dekne. Kuwi mangan jambu separuhe wareg. Ayo kan mau ono satene. Oh iya. Iya. Mau karo sate kok. Mulung suwi. Durung ya Mas Don, jek suwe iku. Kan wite iki termasuke jek enom. Obat jolali. Pokoknya obat antibiotiknya wis entek aku wis ayem. Garek sedina ngkas entek, wis ayem. Pokoknya antibiotik entek wis lega aku. Ketok iki tak lebokke wae nggo sesuk. Soale bar iki mak ngombe ramuan kok. Aku bar tuku botol-botol. Besok awan gawe stok meneh.
Ini 2 hari sekali gawe apa? Jus. Cuma tuku botol. Tuku botol-botol. Engko dikumbahi sik. Tuku botol, tuku perlengkapan. Tinggu wadah jus. Apik ra botole? Apik ra? Botol miras tak bandem botol gundulmu kowe. Apik ra? Apik ya. Piro regane? Piro ya iki mau? Aku ora nilai rega ya mau. Ora ngerti piro mau regane. Nanti tanggatane mau. Gak usah curhat-curhat. Rasa curhat-curhat, kok ujung-ujungnya utang kowe. Mau sing cilik mau tuku 6, sing gede 2.
garek jejer-jejer ki nang kulkas. Ji. Loro. Telu. Papat. 5. 6. Iki sing gede loro. Gua ada iki. Gua ada jus soalnya kan ayah yang ngombe juga. Jadi kan aku nek gawe kan sisan. Anggo kulak bensin piye to? Kamu botol nggo dodol bensin kae. Nah, bukake ngono. Iya ya kayak apa? Ya bakul jamu kae lho. Nek ketumpar iki. Warken aku, guys. Hari ini ngombe obat, terus ngombe ramuan. Itu aja dibuang karo keduse itu kok enggak anu. Ramuan datang. Ya lah, kumbah sik. Iki ketok ta? Seger. Biarkan dulu. Biar hangat dulu. Sekarang kita minum obat dulu. Sambil menunggu ramuannya dingin. Hangat kuku. Aku arep nglempiti klambi, guys. Aku mau tuku klambi, tuku kaos, tuku kathok pendek, tuku baju tidur. Tak lempitane sik. Menungso yo ngono kuwi. Banyu adem dipanasi, mbasan panas disebul. Ya kuwi gambarane.
Gambarane menungso ya ngono kuwi, guys. Ora ono mareme to. Gambarane menungso ya ngono. Nyapa muka gawe jahe nanas apel kunir tetep iki lho mbak iki jahe kunir serai kayu manis lemon. Awal-awal aku ya ora iki. Awal-awal ki iso mlebu nganggo gedang soalnya. Awal-awal ki ya piye ngono, tapi saiki wis kulino. Wis kulino dadi mambu ngene iki ambune wis seger. Oke, ketok to. Tak ngombai. Aku arep ngombai botol, arep resik-resik, arep lempit-lempit klambi sik. Wes ya. Gedang putri, gedang mas, kayune dipangan mak, ya ora lah. Iki mau kan digeprek, disongi banyu panas, yuk didiamkan dulu. Diombe banyune tok, nyapa kayune mbok pangan. Rayap ya kowe. Wes ya guys, aku arep ngombai botol. Arep ngombai botol karo lempet-lempet klambi sik. Arep mberesi kuwi lho. Jambune wis to, aku wis mangan jambu mau. Arep mberesi kuwi lho, belanjane jek teng Clara. Ndak selak ngantuk. Kasihate nggih kesehatan pokoknya. Kasihate nggo kesehatan. Mie godhog purun. Jangan menggodaku ya. Jangan menggodaku dengan mie godhog. Wes aku arep ngombai botol sik. Sesuk nang pendopo, ya. Oke. Wes ya guys, tak neruske. Beberes apa namanya? Kuwi belanjan nih saya, teng Clara.
Oke ya, selamat malam.